Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam. Kunjuk dumateng sedayanipun ingkang pilenggan wabil khusus Brayat Agung tamu agung ingkang hamengkugati nuninje Bapa Simah dalasan Ibunda Kasyatun ingkang wonten Laladan Ringoh Kecamatan Donorojo Kabupaten Jepara pinarak kanthi merdeka penggalih sesepuh ingkang kasepuhaken ingkang tansah anggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman kinarya tepa palupuning putra wayah ingkang tansah pono ing pamawasa lebto ing pitutur ingkang tansah kinabekten sedayanipun ingkang bilenggan wonten kalodhangan siang punika nuninjih 8 November ya Mas ya. Ini 8 November. Oke, matur sembah nuwun. 8 November niki panjenengan sami katuran umbul donga kunjuk dumateng risang temanten Sarimbit nuninjih Muhammad Irfan Farid dalasan Putri Wulandari ingkang sampun nikah ingkang pikantuk putri kinasih saking Bapak Untung dalasan Ibunda Puji Astuti ingkang wijil saking Laladan Muara Tenang Timur, Kecamatan Tanjung Raya, Kabupaten Mesuji. Iki Lampung Utara. Wes, iki Lampung adoh, Mbak ya. Nggih, umbul donga kunjuk dumateng risang temanten Sarimbit mugi kaparingan keberkahan, berkah barokah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Matur sembah nuwun kanca-kanca saking Sekar Gumelar Katimbalan maringi panglipur kunjuk dumateng sedayanipun. Kasenengkuyung dene JDS luar biasa. Ugi kasenengkuyung dene video syuting Gumilang mudah-mudahan ngantos paripurnaning adicara. Ugi kasenengkuyung artisipun Indonesia. Kula aturi jumeneng wonten diajeng Eja, Sri Tanjung wonten diajeng Tia Aurora, ugi wonten diajeng Sri Rezeki untuk Anda. Jumeneng kok ayu monggo. Dulur-dulur kadang-kadang sutresna budaya sesarengan Sekar Gumelar maringi panglipur kunjuk dumateng sedayanipun. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Jargone apa, Nduk? Membelayang bayang. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar lho iki. Masukkan yuk, Mas yo. Lan yo
Sacara munduh mantu nuninje Bapa Simah dalasan ibunda kasiatur mugi-mugi pikantuk keberkahan. Mas Muhammad Irfan Farid dalasan putri Wulandari dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sesarengan campur sarine apa nduk? Sekar gumelar. Jargone apa nduk?